Iya Pak Nun. Masyaallah. Ket kapan? Oh suwe iki nembe Hah? metu gede. Kok ngerti mbiyen sejarahnya bojone ngapa watuk-watuke kamu tuh gede disantet bukan? Kayane cah bojone yo. Jajan esuk-esuk gampang dukun Oh. Mbah Sumarto. Heeh. Assalamualaikum Mbah Sumarto. Sinten nggih? Kula Pak Hendri. Nggih. Jenengan tindak ini ki anak apa? Nyun sewu Mbah Sumanto. Kula badhe tindak mriki, badhe ndongeng niki Pak Kuman. Watuk-watuk mawon mutak getih malih kula kuwatire bilih kesandret wong rumiyin kan sejarahe pun wonten. Bojone kesandret. Nggih mangke kula dongakaken dongani japa-japu mangke saged mantun. Nggih. Nggih, siap nggih. Siap. Nggih. Merem Mas nggih. Nggih, sekedap nggih Mas. Ini kula pendapatan ramuan riyen nggih. Mas Oman, Nggih, Mbah. niki mangke diunjuk nggih. Nggih. Kedap Mas. Nggih, Mbah. Nggih. Nggih. Seniki jenengan saged kondur injing mantun. Nggih. Ya kemari Oman. Iya. Man, Oman. Ih, Man, puisi nang apa ya, Man? Niki watuk kebu pun tahu sangat niki Ya Allah, lu sepirang dina kue. sekitar 3 mingguan Bu. Ih, Iya. lah cari Pak Nur anak ketia ya. Nggih niki wingi pas saya kerja watuk. Iya, kue tak bahaya, Man. Bisa jadi kue TBC, Man. Temenan. Napa nggih Bu? Iya, jajal aku tak takut siapa ya. Kayaknya ke anak kenalan puskesmas. Apa telepon Mantri Suheri ya? Sini puskesmas kae. Kayak kan pemegang program TV kayaknya. Jajal lah, tak telepon nih. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Mantri Suheri nggih. Anu badhe laporan niki enten pasien. Soalnya watuk pun tanggung banget malah wingi enten darahe. Ning malah dipetoteng dukun niku pripun nggih? Walah, malah ngawur niku dipetateng dukun. Nggih, mungkin kunjungan mawon Mbak Eka. Su, arep mang dia Su. Ayo beti, Arep ngon oman nyong. arep ngapa? Ya arep kunjungan karo Pak Mantri. Loh, kenapa sih? Bukan oman Iya. orang ngerti apa? Mbok kowe ora ngerti, oman wis watuk-watuk terus. Wong Bahaya kae. orang dijarain bukan bojone bukan biyen mati kenapa? aja kayak kue neng kesehatan kue jenenge TB. Wingi Wah, wis TB telepon apa? kemarin Pak Mantri. Aja ngeyel kue. Yang orang ngecel, Gizu, biyen sejarahnya bojone ya, kayak muta disantet, nang wong ora ngerti jarahnya. Aja percaya karo dukun saiki, percayane karo medis ya. Wah, Aja percaya kayak karo dukun, kue. nggak percaya karo dukun. Tak omongin dingin. Aja kayak kue. Rika jajannya asik ketularan apa ora bahaya bisa mati kue. Larang kowe lah, dobus. Ih, ayo. Paring Pak Mantri bae. Dasar yo, Ngeyel ora bae percaya kue. nyong. Zu, akhirnya wis apa watuk gede medeni banget zamane mbak-mbak gue ke marine maring dukun Zu. Aja kayak kue, zaman saiki beda karo zaman biyen. Mari, Kak. Oh, ya Allah. Mari ngontak Mantri bae saiki ayo. Sudah kunjungan ngene sih Mbak, ngene Mas Oman jere mau. Yes, Ya, nggih, ayo Pak. Mbak, kunjungan Nggih, ngene. monggo. Ayo. Ih. Aja kayak kue wis ana Pak Mantri, ben diperiksa nih karo Pak Mantri. Iki diperiksa juga ya Mas. Mau diperiksa dan gina. Mau sakitnya apa? Lah kok udah sudah sakitnya lah hidupnya obati, ya. Ayo maju deh. Ini Mbak, padang lu Mas ke disit. Oman, ki anak
Pak Mantri. Nggih. Pak Puskesmas batur siji. Periksa kowe. Nggih, Bu, terus Bu. Ini saya Mas, ngadu maskerin. Oh nggih. Pripun saniki Mas, adane? Tasih waktu-waktu mawon iki Pak. Nggih. Pun dangu sangat nggih. Pun berobat apa dereng? Dereng niki. Dereng. Nggih wingi di datar niki kali Pak Nur teng dukun niki. Wah, malah maring dukun sik kepripun. Ya, nggih, Bu, Wah, wong jenengan sing duwe ide, Pak. Iya, kan malah genut bae ya anak Pak Mantri nang kene. Apa periksa oman ki? Wis, Pak Mantri. iki sing wis ya, aja dilakoni maning. Sing penting siki ditangani sing secara tepat Nggih, ya. nggih. Dengan cara apa? Karena wingi jere batuk suwe ora mari-mari, siki solusine dicek dahak dhisik. Nggih. Yo, dicek dahak mongko jenengan ngedalaken riak. Nggih. Ya, ngedalaken riak. Menawa sedana riak, ngotok jekot maning, tak diuji lab. Nggih. Engko nek hasilnya jenengan positif TB, iki pengobatannya 6 bulan. 6 bulan, Nggih. 6 bulan itu pengobatan, nanti obatnya gratis. Nggih. Ora dipungut biaya spesial pun. Nggih. Yo aja khawatir. Pokoknya gratis tis. Nggih. Ya. Mas Oman siap ora? Siap, nggih. Siap. Nggih, Nah, nggih. berarti engko jenengan esuk-esuk Nggih. ngedalaken riyake. Nggih. Nek wis tak jikote nang ngene. Oh nggih. Ya. Nggih. Terus iki ruangannya kok pengap banget piye Nggih. gue jendela ditutupi ya. Aja ditutup moko dibuka mulai esok dibuka aman esok Nggih. ya. Nggih. Kemudian terus ana hasilnya tak kabari semuanya positif mongko pengobatan 6 bulan. Nggih. Siap ya Mas Oman? Siap, nggih. Siap. Oke, siap. Nah, iki Mas Oman, Nggih. durunge pamit. Iki mau dicek dahake ya. Nah, iki nek anak kaya iki maning aja gawe maring dukun, Nggih. ya. Intinya dicek nang puskesmas, os genah penyakitnya gari diobati. Nggih. Kue mau tanda-tanda TBC. Nggih. Apa kue TBC penyakit peradangan pada paru-paru yang disebabkan oleh bakteri tuberkulosis, ya. Nah, kue mongko pengobatannya 6 bulan. Setelah pengobatan 6 bulan, mongko dicek maning, isi positif apa ora. Nek ora positif, berarti pengobatannya sembuh, Nggih. ya. Nah, ciri-cirinya apa? Penurunan berat badan, ya. Batuk lama lebih dari 2 minggu. Apa maning jare wis metu gede, ya. Nah, kue nafsu makan menurun, ya. Nah, kue tanda-tandane kena TBC. Nah, namanya nggih, mengko nek anu semamane Mas Oman ke positif TB, kuwi aja dihindari, ya. Kuwi penyakit sing bisa sembuh, ya. Aja penyakit aib apa-apa kuwi ora. Kuwi penyakit sing bisa sembuh, wis ana obate. Jadi mengko dibantu untuk penyembuhane, ya. Dibantu penyembuhane ben cepet mari, ya. Pokoknya aja dijauhi. Perhatikan ya, penting insya Allah nek jaga jarak aman, penting pakai masker ya Mas Oman ya. Nggih. Wis siap ya wis tak pamit dhisik. Assalamualaikum Mas Oman. Waalaikumsalam.